matur nuwun iki gen supayane warata wae delok engkas ngumandang adzan asar. Renita langsung disowanke sak lagu sadurunge leren ngumandangi adzan asar lumantar Madesti Renita Oksania. Kae mau rong lagu seragenan terus. Mergo ra iso lagu liyane sing tika kae. Ya ta? Terus sing siji delalah lagu seragenan wedi nek nyanyi dhewe. Jaluke duet. Lha iya ta, Hesti kuwi ada-ada ka Wonogiri. Iki seragenan wis balik yang arah Gunung Kidulan. Nyapa? Lagune lho nyapa bocah iki kowe ora tau tanggapan kowe. Selagune Sakit Rindu. Oh, sida. Heeh. Kok sida to? Sakit Rindu. Iki balik Wirama Gunung Kidulan kanca-kanca Madesti. Yo gen supaya niki ora bosen sik mireng. Jenuh ya Mas ya. Heeh, ben ora bosen sik mirsani wis ragenan balik Gunung Kidulan. Sakit Rindu. Ya, siap ke barasar sisan ya. Iya, tenang Cak. Iya. Renita. Iya Mas Bejo. Saya suwe saya anyu lho sliramu. Saestu Mas. Kangenku wis ora tertahanke Cah. Estu Mas. Tenanan. Ora ngapusi. Paribasan ana gunung tetep tak daki. Ana lautan tetep tak seberangi supaya ketemu karo sliramu. Nek udan deres. Udan terus aku payungan kok. Iya toh. Masuk. Wes sik loro.
sing